kinarupyo srimpe padayane tinoninda anglir widodari sang noto mawingit lir dewatu murun kamong kamong endelen Raden wonten timbalan dawuh ingkang karempit nunenggih kadawuhno Hanjawi panjenengan dalem sampun kalilan bibaraken ingkang sami sewoko kalilan ngerampungaken perkawis ing pranajiwan angantawisipun Dewi Anggreni kelihan pangeran kasatrian nanging kanthi kawicaksanan nuringgih dateng sandika Thank you.
trisang kapirango rinangko kinempet kempet dosang retnaning bawono nanging sanget hang iki pisang resi kaneka putra lanjok sangking wiyati oh. I yo jagat yo Dewa Bathara yai para bupati nayaka kabeh yai Mangundara Mangunjaya sarta juru Wiraprabu kalau nun inggih wonten dawuh Kiai Patih. Wonten dawuh Kiai Patih. Wonten dawuh Kiai Patih. Lah kok rada mejanani temen. Iki mau pasewakan ngrembug apa? Pasewakan kok kaya wong delikan, pasewakan kok nglimpekke karo wong sing sowan iki piye? Lah Raden Brajanata malah sak punggawane pisan. Waruh aku kok kaya waruh wong tungguk kemit kuwi iki piye kok mlayu mak geblas. Wong aku ki wong tuwa. Ala meneng becik ya meneng lho isih meksa ora dikaruhke iki piye. Ih. Kula ugi mboten mangertos. Semanten ugi kula nggih mboten mangertos lho Kakang Patih. Wah, lha kok saya teratapan rasane ngatiku iki gek arepene ngopo? Kakang Patih. Yo, piye Yai Juru Wiraprabu? Kakang Patih, ing samangke kula aturi. Menawi taksih Uwas sarta Sumelang raos ing penggalih, kula aturi kundur rumiyin dhateng kepatihan. Yo, kaya bener sing dadi aturmu Juru Wiraprabu. Juru Wiraprabu mara gage metuwa. Ing dina iki baris saka kepatihan bakal tak undurake digawe sesek ngarep kobet mburi.
Kirang katresnan kula dumateng paduka. Kok teko tindak kemawon boten mangertos dumateng ing kesatrian Pranajiwan. Pun kakang, nyuwun pangapura ya yayi. Pangapunten kula sampun telas. Badhe tindak pundi tanpa siadi Pranajiwan karoso sepi lajeng bilih mboten wonten angren ing Pranajiwan paduka badhe menapa tak entengake patiku kula nderek. Kaya mangkono ya yayi cugetan aten kuwi lumrah nanging mbok aja ketungkul cugetan aten ndadekake susah manahipun kakang. Thank you.
Ramu. Eling apa ora sliramu yayi? Janji, janji. Dirungokke saka njaba kaya swara piring dibanting-banting bareng wong sak omah do mara kok malah wis do sepur-sepuran kuwi piye ora. Padu apa kepiye? Ora kok padu ya wong omah-omah ya kaya ngene iki. Kala-kala lak ya nganggo seling surup. Sing penting lak kita bikin romantis. Aja tegak-tegak. Senengane kok nenange suwong. Ora-ora. Lah mbok diwangsuli to wong ingkang rayi sujanan ngoten malah dibeda niku pripun engko diwangsuli cahayu yo sakarepmu cerita sing lugu aku rada suwe ora ngabarake ning ora piye-piye mung lugu
anu ndara den ajeng ragil kuning. Apa biyung? Ngoten niku lho gambarane tiang omah-omah niku mboten sing indah-indah. Mboten mung sing sarwa nyenengake. Ning esok kala mangsa ngangge seling surup ngoten niku mboten mung guyang-guyu ning esok ngangge nangis-nangis. Lah nek sampun ngoten niku jenengan jane siap napa dereng nek pun diwengku priyon. Yen aku ki ya lahir batin aku ki ora kaya Mbak Yuwang Rene kuwi ki malu-malu kucing. Sithik-sithik ewo, sithik isik, sithik mlengos. Loh ning niku tidak terhindarkan lho Ndara Den Ajeng. Ajeng to romantis-romantis kados pundi niku ah. Kala mangsane nggih ngangge seling surup mula menika ingkang nami salaki rabi niku mboten kok nama ora tau padu ning piye carane padu iki dikelola ben ora dadi congkrah. Ah iya to. Lah iya lak kowe lak ya pengalaman to, Nduk. Ah iya. Saben aku bar padu karo bojoku anakku tambahi, Mak. Mula yen hiburane ra eneng leliyane kok mula. Ya anak akeh iki kena ning ya aja akeh-akeh mikira nek saiki kuwi iki sekolah kuwi iki ya raget apa-apa iki ya raget. Lah nek anak pirang-pirang terus ting grandul ting brayut kaya ngono. Pling opene piye? Rezeki kuwi kelak dhewe-dhewe to. Lah ya rezeki iki dhewe-dhewe ning rezeki iki ya eneng taningane. Taningane sithik dienggo akeh lho ya ora iso. Ngono ya, Mak. Ayo. Wong gerang-gerang iki malah do rasan-rasanan. Lah kok iki ora gerang yang padha tuweke we kok ya. Lah ya menang aku, menang aku. Jek luwih kenceng aku, sedetake seger aku. Iya, titenono kok 30 taun kas ya kisut. Yayi, yayi garwane pun kakang. Inggih pangeran kados pundi. Anggone pun kakang iki kala-kala sok linggar saka ing kesatrian Pranajiwan iki ora kok ateges lirwa marang Siadi nanging gawa gawe ning kasentanan sarta kasatrian iku pancen abot sanggane. Mula Siadi tak suwun supaya sing gedhe ing pamengkune. Inggih pangeran. Sayektosipun kula mboten menapa-menapa bilih paduka menika kala-kala tindak saking Pranajiwan jer pancen jejiban sarta jejeripun kasatrian paduka menika wigatos. Nanging mbok ampun kerep-kerep lho ning rak yana pametune ana sing tak gawa bali marang ing Pranajiwan lho ki sawangen. Jarikmu cinde ijo leh kutuku saka butuh Sidawarna lak ya. Golek jari aku ning butuh ya aku ya lagi tumon iki. Yayi. Ing rikalungguhan iki pun kakang tampa timbalan saka Kanjeng Warsi Wahito ing kepucangan mula aja samaryayi pun kakang anggone tindak saka ing Pranajiwan dina iki ora bakal suwe mung sawetara wanci srantunen kanthi sabaring manah puspa lulut sekaratingan tore Yai, aja muwun sarta aja mular.
pun kakang tamtu bakal enggal bali ana ing kesatrian Pranajiwan. Nanging Kanjeng Pangeran janji lho mboten dangu-dangu anggenipun tindak. Iya yayi pun kakang janji. Ragil kuning, kowe karyono ing Pranajiwan reksanen Mbak Ayumu. Ingkang winuwus nengno ingkang mapan wonten ing kepatihan Pranajiwan minangka sambeting kondo keraton Bantarangin tinon saking Mandra Sang Narendra Mudhayah kodhek pepindrongan.